Jenengan kok wangel, Pak, Lho. Lho. Lah sing omong-omong dhewe disaur-sauri dhewe niku lah gendeng to, Pak? Gendeng. Lah jenengan ngomong karo sinten? Lho. Awak dhewe arep disauri dhewe. Sanak pancen edan edan. Lho, Nek sampean sing waras ngalao. Ya aku ngapa kok bantah karo wong edan? Lah iya mulane aku tak Meneng kene karo sapa? Lah duduk. Lah sapa? Napa ne? Lah ya ta. Ngene kok. Lah layak kono muni dereng kowe bangga lho. Dereng indak ro kowe. Ngono Pak Redi. Muni ngono. Nggih. Lah kok gantengen kowe? Apa rumahmu dekmu apik? Aku gak Lah ngomong. rumahmu kowe gandengen. sing nemen setunggal, Pak. Alon. Ayo, Bro. Kilo. Yo. Indian dada. Iya. Sederhana. Tapi ubah. Cek. Wilujeng dalu macange Mbak Limbu, Pak Redi Belung. Oke. I love you baby. I love you fu. Remen sangat kalau panggil jenengan meleh. Dok tak tau apa wis. Kowe ki apa? Iki melu awakmu lho. Wong kok mlebu guyu dhewe ki urusane apa to, Mas? Lah aku jelas. Bagi binake kali Pak Dalang. Wong kowe ora nek masalah popo kok guyu dhewe. Apa kuwi? Lah iya, kowe ki jane gendeng to piye? Ora nek popo kok guyu dhewe. Lah nek masalahe guyu dhewe. Semua itu pakai aturan. Pakai aturan. Nek ora nek masalah popo kok guyu dhewe ngomong-ngomong dhewe Kuwi jenenge gendeng. Kuwi berarti kowe gendeng. Sik. Nggih ta Pak nggih? Sik. Berarti ora aku to. Lah nyapa? Piye mau? Piye? Lah nek kowe omong-omong dhewe guyu-guyu dhewe mbok sauri dhewe, berarti kowe gendeng. Oh, berarti aku sik slamet. Lah kok sik slamet? Enek sing gendeng berarti. Sopo sing gendeng? Apa ana to ning kene iki karo awake dhewe wong lur telu kali Lah dalan. sing ngomong-ngomong dhewe disaur-sauri dhewe sapa? Lah nyapa? Dari gendeng. Ya iya to kuwi jenenge gendeng. Lho Pak, dilokne iki lho. Kok iso dilokne piye ta, Pak? Lah kuwi kerjane apa? Kowe ngopo kowe? Kerjane dalang. Dalang bagian apa? Dalang ya bagian besakne Mulai wayah. jam pira? Mulai awet jam 09.00 wae. Ngomong karo sapa? Omong dhewe, Disauri. sauri dhewe to. Ayo berarti gendeng. Pak. Kowe ngelokne aku gendeng. Lho, mboten ngeloke Ajar Pak. ae, Mboten, Pak, mboten. langsung. Niki kan kula kan ngerteni napa to ajane gendeng iki Kowe karepe ngelokne aku piye. gendeng. Lho, mboten kula jelaske mawon. Kowe rasa ge masalah, Dok. Bres.
Ora masalah kowe. Combe cangkemmu tak tapuk tenan kowe iki. Minimal pertama itu lah. Aku salah apa karo kowe? Lho mboten salah, Pak. Jenengan ampun salah tampa riye. Ora ngono. Kula namung jelaske definisi Ora. definisi wong definisi gendeng niku ngomong-ngomong dhewe disaru-sarui dhewe niku gendeng. Lho, lah ngono nek kowe ngelokne aku. Lho, mboten ngeloke. Sing ngeloke sinten to, Pak? Profesi dalangku moloke. Mboten. Lah jenengan apa ngendikan? Ning aku ya slamet. Lah ngopo? Lho, ngerti wong gendeng kaya aku, omong dhewe. Lah kok kowe ya melu aku? Kedek lho. Lah kula melok becin butuh ya bayar bang mekar napa kula? Lho, ora ngono nih. Jenengan niku jenenge salah tampa jenengan. Ampun sensitif hati. Loh. Jaga hati jenengan. Jenengan iki disepuke lho, Pak. Saru lho jenengan ngomongnya sing gak penak ngoten niku. Dok, kowe kok kelancang. Lho, nglancang pripun Wis to? suwe-suwe nglamak lho kowe. Lho, jenengan iki Loro dah atiku. Mboten ngoten jenengan salah paham lho. Salah paham. Ora ngono, iki tak jelaso. Dalang ki suwe-suwe malah gak dong ya suwe-suwe. Lho, Jenengan kok wangel, Pak, jak lho, omong-omong. lho. Lah sing omong-omong dhewe disaur-sauri dhewe niku lah gedeng to, Pak. Gendeng. Lah jenengan ngomong kali sinten? Lho, awon dhewe, arep Pak. Disauri? Dhewe. Gedeng. Berarti nggih leres kula mboten salah. Kok sik. Boten apane? Ora trimo. Lho, ora trimo. Lah kula mboten ngirim kok. Jenengan trimo napa? Lho, Kula mboten ngirim kok. ora jenengan trimo. ngono. Lah pripun maksude? Lah nyapa ngerti aku gendeng kok kowe ya ngetutne iki ya ngopo? Lah aku ora ngetutke, aku nek sing nimbali dhewe warga mriki. Lho, sing nimbali awakmu tanpa aku kowe ora takok kene le. Lah jere sapa ora iso warga mriki? Bareng kene panggung rasa wayang aku iso. Lho. Kowe ijen kowe. Iki ra mau gawe casaku. Oh, mboten. Lho, piye to, Dok? Bapakmu. Lho, Dok. Aku gregeten ya suwe-suwe. Kok kowe rumoso kowe iso dhewe? Angke. Brangi digaris no, digaris. Lho pripun? Lho pripun maksude? Kowe ora sang gawe yogaku, ora sang gawe musikku. Alah lho yogon jenengan nggih nyewa kok. Ha nggih mboten. Lho, ya jelas wong aku rene ya dhewe kok. Digaris ora apa-apa to. Digaris ora apa-apa. Lho digaris apa-apa terus piye maksude? Iki ora melu awake dhewe to. Ha. Lagi, niki. Niki mboten. Lho, ora no. Kowe duwemu gur iki tok no. Wis adengmu gur iki kok. Niki tok. Heeh. Siden tak? Nden. Oh berarti golek sandang pangan dhewe-dhewe niki. Lho jelas. Oke. Loro le atiku. Lah kowe ngerti aku wong gendeng-gendeng nek nyatane wong gendeng kowe nyapa kabeh kok. Ya melu delok. Jenengan ngendikan loro ati kok mboten suntik napa priksa teng rumah sakit. Lho, ati ya disuntik. Ha jenenge wong loro kan priksa ya Mat ya. Mbuh. Lho kok mbuh piye? Kowe iki bola sapa to kok mbuh piye to? Aku tak tengahi lho, mesti awakmu wis ngrumangsani. Aku sapa mbok tengahi piye to? Lho, mesti iki aja sampe awake dhewe gegeran, wong awake dhewe menghibur nang gone ngampel gading. Gading. Ngampel apa wae tak tapuk iki so. Ngampel gading ki awake dhewe ora Bleset. berseteru ngono lho. Apa? Berapa? Tukaran lho. Berseteru. Jenengan nggih ngrumangsani nek pancen edan nggih edan. Lho, Nek sampean sing waras ngalao. Ya, aku Nyapa kok bantah karo wong edan? Lah iya mulane aku tak Oke. ngalah mawon. Nggih kula sing kalah, Pak. Enggak penak lho tembungmu. Jenengan kula belani lho, Pak. Ora sama belani. Oh, mboten sah. Ya. Ngono. Berarti sing edan sapa? Aku. Mboten Oh, padha anu dongakno sing apik malah geger. Ateges Gojek, Pak. Gojek. Kula kali jenengan niku ibarate kados sedulur. Jenengan Wes. pun kula anggap kakang kula kiyambak, kula Aku ya anggap tenan kok. adik kiyambak. Lagi ngoten nggih, Pak nggih. Iya. Teng mriki niku setunggal panggung tujuane siji. Paring panglipur kagem sedaya warga Cocok. mriki. Lagi ngoten to, Cocok. Pak nggih. Oke. Soale napa ditimbali mriki sowan mriki nggih alhamdulillah luar biasa. Ampel gading top Ampel markotop. gading top markotop. Mbok bile kok dalu niki ampel gading mboten nimbali kula. Wah, benjing merongos kula mboten enten tanggapan. Lho, lah sebabe? Ha iki dalu ki ra nek tanggapan nggih ampung nggene ampel gading mawon. Ngoten. Iya. Kula ngaturke Berarti sembah bengi nuwun. iki Ora nek tanggapan nek gak ning ampel gading. bengi iki slamet. Slamet berarti. Ora iso kowe ra roh berarti. Kok iso ora roh piye? Lah iki awake dhewe ora tanggapan kok. Lho, kok iso ora tanggapan piye Lah sing omongan? ngongkon tanggapan sapa sapa? Rek? Omonganmu aja kelincipen lho. Lho, jenenge ditimbali pelawak kan jenenge tanggapan to, Pak? Lho, lah sing ngongkon awak kowe rene sapa? Panitia ora ngongkon kowe lawak. Iki kita dalang kerusuhan wong iki Lho, kita. cetot dok. Piye? Aku ngerti dhewe telpone. Pak Nggih. Bos, Pak Bogito telepon kowe iki ning ngarepku. Mas Dok, tanggal 21 Nggih. jenengan teng dalem. Kowe nyauri piye? Ngomong lo speaker.
Kula kosong. Kosong. Ampel Gading enten wayang dalange Redi Mbelung mbok jenengan sowan teng Ampel Gading. Lah nggih, pas to. Lah kok kowe ndagel ning kene njaluk bayaran sing ngongkon ndagel kowe. Lah sowan iki gak yo ditanggap kon ndagel. Oh ndak, kowe bisa untuk kamu menonton kek, kowe supporterku kek, kowe dilongopku ya kena ora kon ndagel. Dalang ki late lunyu kita iki. Lah, Suwe-suwe tak rungono kok gatel kupingku. lho ora kowe iki salah to. Jenenge dicalang ditelepon ki jelas rene ki tanggapan. Mosok rene ape mek tebang tebu. Lho ora. Wah, ya kok tanggapan lho. Lho tanggapan ya ditimbali dikengken apa? Lho, lah kowe nyapa kok macak ndagel? Ya sing ngongkon sapa lho, Le? Do jelasno lho mumpung rong suwe lho to. Aku malah griming. Oh ki piye kok? Pangeten lho, Pak. Ora, Pak. Ngene lho, Mas. Piye? Jenenge seniman ya to. Iya, iya. Jenengan seniman dalang kula Iya. seniman pelawak. Oke, Le. Lah sing sinten Pak Mugeni? Heeh. Telepon iku kan badhe nyalang. Lah kula seniman pelawak ditimbali mriki kan jelas kan ngelawak kan dagel. Seksine aku Gusti Allah. Lah kula kan mriki kan napa? Ya kowe kok ndelok, kowe rene nganggur, kowe ndelok wayang aku karepmu, kowe arepe dodolan apa karepmu, kowe arep jalan-jalan ya karepmu. Aku apa mong jangkrik ra kewektu jane. Aja gak sopan. Kok mrene ado-ado 5 jam luweh kok mosok rene kon ape kon delok tok rumasane apa to Pak jenengan Lho, iki? piye saiki? Jenengan dalang to? Dalang. Ora, Wis tukang kadung tambal ban. Eh? Wong jelas ketok dalang ngono mbok takoki jenengan dalang to. Lah iki yo jawabno. Lah aku dalang. Aku yo tunggale. Aku nomor kadung macak ngeten iki 250 mosok ora. Lah kowe kok met kowe aja jatuh harga dirimu kowe aja macak melas. Jatuh piye 5 jam luwih lho perjalanan. Lah tapi kowe iki jenenge disepeleke dalang wong jelas kene dagelan kok rene ape kon delok tok rumangsane Lah apa? yo piye lho, Di? Lho, Di, tak tapuk kowe iki. Kuwi dalang iki disepuhke, kowe kok nglunjak Lah saiki omonganmu. ngene ae lho. Lah pancen kowe iki rumangsa. Lah kowe iki ning kene arep mau pamirne apa? Kowe urung mesti kowe iki ning dagel ning kene paribasane kowe engko dibayar. Lho, Lho. Kula Kaget. teng Ampel Gading iki dianggep pun ping pinten. Lah jenengan paling nembe niki to. Lho. Ya jelas awakmu wis ping pira? Ah, piro to kene? Ping lho. ha piye wong kene iki jujur apa anane? Digedak ben wedi. Niki pun pengeten. Pun pengeten. Bangga. Pun ping gangsal teng Ampel Gading. Yo Mas yo. Bolak-balik, Pak. Bolak-balik. Sapa sing ra ngerti jenenge komet iki? Komen. Tiang niki pun apal doyo. Apal. Takoni. Mboten pertados to jenengan. Oke. Kula tangkelke warga Iya, mriki. iya. Nyuwun sewu sedaya warga mriki sampun tepang kalih dagelan sing alit Mas Komet niki napa dereng, Pak? Bu. Pun tepang dereng. Kompak to. Pak Kom. urung goblokmu lho kok sok. Kowe iki basa ya kupingmu lho. Tapi kan kompak. Lho, maksudnya dodo tepang Mas Komen derek kamu ni dereng. Lah kok kowe bangga ya? Lah niki sebelah kene lho, Do, sing kene lho. Oleh kono gak pro kowe. Go patek oke. Urung patek kenal. Gini. Nyuwun sewu ingkang teng mriku Bapak Ibu sampun tepang kalih Mas Komet dereng. Urung ngono kok. Aku isin aku isin malah nakono kowe barang. Kowe krungu ora? Krungu. Tak takoni. Lah kena kowe muni ndak kenal, dereng. Kok kowe bangga? Bangga. Tak takoni. Jenengmu sapa? Komet. Omahmu ndi? Bojonegoro. Bojomu pira? Tunggal. Nang kene karo sapa? Kali dodok. Lah sapa? Napa ne? Lah ya ta. Ngene kok. Lah layak kono muni dereng kowe bangga. Dereng. Bangga lho. Bangga. Dereng iki ndak ro kowe. Tak takoni kowe. Jenengmu sapa? Komet, Pak. Omahmu ndi? Bojonegoro. Bojomu pira? Tunggal. Anakmu pira? Kali. Lah Kenapa? Atuh-atuh. Lah ngono kok kowe ngarani kowe bangga. Oh alah aku dhewe yo isin lho Pak, masa nggawa kanca kok budhek kuping. Lah bocah budhek mau goreng ning Lah, ngopo? Kowe meneng. meneng apa ya? Iki lho, Gur. Yo ngene. Kene. Iki lho Pak, nek kupinge ora tau dioperasi ya ngeten iki. Alah, Kuping iki nyata. diresiki pas jemaah lagi nganggo linggis. Lah layak mok siarne. Lah nggih. Kenal kali Mas Komet napa dereng? Dereng kok muarem, Lah Dek. nggih wis sombong dhisik. Heeh, Lah nek kula mboten. Lah kowe tak tes. Monggo Pak. Oke. Dodok. Dalem Pak. Asli sama. Dari mana? Kula saking Bojonegoro Pak. Oh, di Bojonegoro. Sampun. Anakmu pira? Pun kalih. Ajalah, Pak. ajalah. Alhamdulillah dugi Eh, mriki sama- wau jam sama. 9 nggih. Asal apa? Nggih wau putih Oh, anu Bapak, dicepak iki. Bapak. Nggih kalih panitia nggih Gapyak Sumanak lho Eh, Pak. apa itu, Estu. lah? Alah nggih sami Lah, sedaya lah, mriku. lah, Lho, lah. iki jenenge kuping operasional yang bagus dan intelijensi kuat.
Paham apa ora kowe? Dang ora kowe? Keteke kok PG. PG Apa ki iki? apa? Persatuan Gendeng. Lho, Lho malah ngece jenengan. Kon jajal, kon Persatuan jajal, Gendeng. Lah kowe ki lho ditakoki tenan ora? Kowe kene. Lho, nyapa? Sampean rasa repot-repot. Kuping nek Iya. ditakoki aku. Namanya siapa? Kula dodok. Rumahnya mana? Bojonegoro asli. Anaknya berapa? Anaknya 2. Ada apa itu, Kowe? Rumah saya juga Bojonegoro. Mana? Sebelah barat. Nah, Anak saya nomor 1 SD. Dan nomor 2 sudah SMP. Nah itu sudah besar semua. Besok kalau gede cita-citanya bagus. Tak wali sithik kira masalah. Ya biasa, anak saya juga sering saya ajak jalan-jalan biasa. iya jelas. Apalagi ini ada Silorejo di sini luar biasa, kecamatannya luar biasa. Aduh, bisa. Wah, aku keren ya. Lah kok malah glendang dhewe ki Wah, apa? aku dhewe ora cetha kok kowe lancar. Lah iki jenenge intelijensi kuat. Jen. Aku iki kedung. Sik to, Pak. Lek dagelan iki nyandang penyandang iki kudu sarwa pantes lho. Iya, Lah lek kula kan pantes, lho pakaian resik apik. Ora lho, wong ora patut. Lah nggih, lah niki ora jenenge lho. kali lho. Dhuwure iki genah kaya ngono kaya gawe sabuk. Kowe iki lho apa to? Kowe iki dagelan ado-ado kok iso nganggo korden iki lho apa? Gara-gara ndiasmu lho. Angger ndadane klambi kok mrene kancane kaya kemul. Kok sing ukurane rada gawe wirangku. Asline nek aku ketok ganteng iki kemiren. Lho, sing iri nyapa to, Mas? Wong kene ya sarwa pantes nganggo penyandang apa wae. Kok aku niteni wong ki angger modele ora duwe gulu. Lho, Wis mesti duwe ati iri dengki. kowe ndak lara ati. Iki lambene yo pedes tenan iki bocah. Alah takono wong sakmene Kowe sak biyane lho. mobil. Lah nggih. Apa omong? Dodok gadah gulu lho mboten? Botan. Boten. Nek duwe gulu iki pantes kok mlengak sak mlengak pantes. Iya. Kok so mlengak sak mlengak pantes wong aku yo ndek gulu to, Mas. Dadal aku celun. Met komet. Dalem. Lho, Enak, lah lho aku nglengong ngono yo iso to, Mas. Dadak. Dalem. Sak awake saruwe dagelan duwe bayar mbok tuku gulu ngono lho. Lho. Sithik-sithik. Aku wis sakmene tuwekku ora tau apa ngomong asu ora tau aku. Lah iki mau. Ya contoh kok. Lho. Saking gengkele atiku nyapa ngomong Ora padha dion tegese umpama to ya. Heeh. Awakmu ki umpama cilik. Ya, Wih, ketok kekar. ndasmu mesti gegeden. Wah, semi bocah iki. Awake cilik kan aku gak mau sandase. Mesti panggah ndasmu. Oh, wedi. Kowe ngomong ngono apa wis apik dhewe? Apik. Nyuwun sewu Pak, nembe niki kula buka wadi kula. Iya. Ngomong ndasku gegeden. Wengenane wis ndasku lho, wis dinyang wong Jakarta. Piro? Sak M500 boten kula culke. Masa. Lah sing goblok kowe berarti. Sing gong ya kowe wong gurdas Wis tau dinyang. nyekel dhuwit sak M500. Burung. Lah urung mbok dikekno ndasmu. Lho, Lah terus sing 500 nggo tuku cilik-cilikan ya. ndas apa? Ndas kucing no. Kuwi ora tau nganggo jungkas. Ya. Apa nek dagelan metu ndase kucing ndenek piye? Lho tapi kan ora sak miliar. Ora sak miliar. Sak M setengah. Sak M. Oleh sak miliar tapi ndas pulau pun ical. Wis digondol karo pengusaha. Seneng deh. Seneng, marem. Marem piye kene emosi lho poso. Salam sing apik. Salam sing apik Salam kuat-kuat. ya, Ampel alhamdulillah. gading. Ampel gading. Awake dhewe nyaur utang. Kok iso nyaur utang kowe iki aja plas-plasi wong to, Mas. Oh, wis Wong rene ya sepisan kok terus mbok omongi nyaur utang. Neng, Lah nyapa nek ngomong nyaur utang? Wis lunas kok dintekne komet kok. Cek separo. Aku wis krasa budal iku kudu kejelok ket mau. Tiba kelakon maling. Ora. Ora jel. Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nembe sepisan mriki nembe saged pepanggihan langsung kali sedaya warga Ampel Gading Dusun Tegalrejo nggih Pak nggih. Nggih. Luar biasa antusias warga mriki mirsani wayang, remen kalih wayang. Ini ngeten niki pun nguri-nguri nggih ngurup-ngurup kabudayan Jawi. Nggih ta Pak nggih. Oke. Nggih khususnya budaya wayang. Wayang. Luar biasa matur sembah nuwun, luar biasa pasugatane saking panitia nggih istimewa Pak. Aduh nggak Nembe dugi mawone pun to medal napa-napa didalke. disugoto kaya ngono sirinamu. Nggih, panitia niku luar biasa. Dasare ketua panitia nggih menika Bapak Hidayat nggih ta Ya, Pak. betul. Bapak Hidayat nggih Lembah Manah, piyayine Grapyak Semanak. Iya, Nembe tak, dugi mawon didamelke kopi. Kopine mriki istimewa. Lah kok istimewa? Pahit rakaprak. Paling gulane lali. Ora urung diudek to, ora lali urung mau udek. Nggih dereng kula udek. Ning Ora kula lali, Pak. salah kula nggih setunggal
Ya mbak pesen pahit napa legi Mas? Kula pahit. Pahit. Lah tenan Iki kan kencing manis to. Kencing manis diasmu tak tapuk kowe iki. Kene iki ya wong Kowe sehat. ra kopine lha aku mlebu guri. Heeh. Jedinge dadak. Jedinge apik to. Wah, keram iki bening. Ya. Kok iso? Kok penting? Ora nek banyune. Lho. Lah ra mau krane. Krane ora metu. Banyune laline mboten masalah. Kados kula jenengan ngeten kan seorang seniman to, Pak. Nggih Ya, to. jelas. Seniman iki sok kala taun-taun niki nggih nyuwun sewu tanggapan nggih kala-kala nggih napa menika kathah rame kala-kala nggih ya sepi. sepi. Nggih to. Oh, nek niki Napa taune to? Pak Redi. Niki rame lho, Jope. Awake dhewe teng Glorok ketemu. Ya. Pak Redi. Nggih. Ngampel gading Pak Redi berarti Pak Redi. tahun-tahun niki taune jenengan, Pak. Taune jenengan, Pak. Ya, maksud Kula tahun aku. nyuwun sewu wonten peribahasa roda itu berputar. Heeh. Jadi sakala ki wong ki nyuwun sewu tanggapan rame, tanggapan sepi. Ya. Itu adalah sebuah putaran roda. Roda berputar. Lah aku sementara kok sepi terus. Lah berarti rodane roda serep. Sing gak berputar. Maksudnya ki ora roda serban Ora, kuwi tetep ngono. disyukuri dong. Tegese ngeten nyuwun sewu, Pak. Maksudnya roda ki ora roda serban mobil kuwi dudu. lah apa? Ki maksudnya roda alam. Jadi roda alam itu berputar. Orang itu kehidupannya berputar terus, Mas. Wah, aku lagi ero lho. Kenapa? Donya nek rodo ya. Wah, berarti dunya nek rodone to, Dok. Oh, wedi lho. Lah kuwi nek kempot, tambalo ning gone waduk Lahor. Oh, dirambang ngono. Iya. Oh cemplung sak kuwene pisan. Nah ngono nesu. Lho ora nesu piye wong dijelaso penak-penak tegese ki Jare ora- roda dunya. roda donya tegese ora ngono, Mas. Tegese ki sok kala ki wong ki ning dhuwur, sok kala ning ngisor. Oh iya. Dadi wong ki ora ning dhuwur terus mesti tau ning ngisor. Tahu. Tapi aku seneng ngisor. Aku nang dhuwur. Iya. Terus Wonge dhuwur dewe-dewe. penak. Nang dhuwur penak, nang ngisor koso. Dede di Apa to, Mbak? Wong loro ki apa to? Lho, lah nek kuwi nang ngisor senengane mesti dibleki wong le nang ngisor nggih tindian. Tegese ora kuwi, Pak. Maksud kula niku kehidupan niku kadang di atas, kadang di bawah. Wong kuwi kehidupane wang sinawang, sawang-sawangan. Sok kala ki wong ketok apik ning asline urung tentu apik. Sok kala wong sugih kuwi urung tentu sugih. Dadi wang sinawang ngono lho, Mas. Lho kaya lagu Banyuwangi kae no, sawangan kae ngono kae. Alam buah. Lah, nesu iki. Kok malah mencicil aku maksudmu apa? Wong urip kuwi wang sinawang, Mas. Dadi ora aja ndelok wong kae ketok sugih, tapi yo kudu ngerti awake dhewe dhisik. Kok malah mencicil iki karepmu apa to, Mas? Nyawang kowe. Iki dijelaso kok wangel men to, Mas iki. Jare Wang Sinawang. Wang sinawang ki maksudnya ki wong ki piye lho? Ayo piye Iya iya karepmu piye? Bingung. Aku ngeluh rasane kowe. Ngeluh rasa omong. Ora omong piye lah ditanggap wong ora omong piye omonganmu. Oh, tanggap wong ya ora mesti omong. Reh, Kesuwen dong. Kowe piye? sambutan lho. Iso. Pak Lurah wong wakil karo aku. Wih, Pak Lurah sapa? Lho, sapa to mosok gak kenal tanggap wong ora kenal. Lho, ora Lho. ngerti mlane takok kowe. Lah kowe kenal apa ora? Lah kok Ngerti Sapa? dadi kan mosok yo mboten mosok tanggap ora ngerti. Ya jelas kenal aku. Sinten Pak Suyanto MM Sos. Oh ya kowe. Sapa? Sapa? Oh sapa? Pak Suyanto. Berarti pun ngerti. Wis ngerti. Pun ngerti Pak Lurahe, Pak Kadese. Ngerti. Pun, ingkang pundi Pak Kades? Nika. Lah, Sing ndi? lah. Kowe teng ngajeng piyambak biasane. Iya, tapi kan sing cetha sing menika Pak Kades. Hah. Kayaknya kok jempolmu kok obah-obah. Ini apa? Mungkin aku nonton ngeten lho. Ah. Oke, tek. Kuwi jenenge kowe ngarang. Gile sing dalu, Pak. Ah. Sing ndi sing Genak kae ya kae. Sing ngangge peci cemeng nika. Niku Mas. Belurah nggih, Pak. Loh, nyapa kowe ngurus barang? Lho. Ngapa kok ngurus garwane Pak Lurah? Lho, ketok gapyak lho, Pak. Ora pengalaman. Padune maling kok. Dalang tuwek. Kowe ngelokne Pak Redi tuwek. Lah kowe iki, ha? Ngapa kok ngelone Sampeyan aku tuwek? krungune apa to, Pak? Dalang tuwek ngono. Lho. Piye to kok iso? Lah mending ngono tenan Kowe kok. ngomongmu ngono. Kowe Pak. nyecek bolak-balik kowe urip karo aku ning kene. Sak panggung ning urung tau nyek aku kok dalang tuwek. Keren nemen Pak, jenengan wau DC teng mobil. Ya ora umum, Met. Wong kok nanggap kok dalang Redi. Mat taun tak mau karo kowe ning apa umum kowe ngelone aku dalang tuwek. Ya ben ora ya ben. Sampeyan mau dirasani komet. Ini piye? Dalang Redi terus rambutnya gibal tok. Lah nyapa? Kuwi rambut Teko kok- gimbale ngopo? Kuwi rambut kok susah tumo. Jare satu panggung itu satu sinkronisasi. Lah kowe Sinkronisasi. koyo ngono. Kudu kok saya ora saya tok kati. Sawo Mas sing apik. Malah ngrasani Pak Redi. Pak Redi terus to sikile dawa seh ngono. Kowe mbok rasani ngono Pak Redi. muni ngono. Nggih. Lah kok kowe gantengen kowe? Apa rumasamu deg-degmu apik? Aku gak Lah ngomong. ora rumasamu kowe gantengen. Sing nemen setunggal, Pak. Dalang Redi ki apik jane, cuma kelemane siji. Apa kowe? Abape badhek ora kaprah. Loh, lah kowe nyapa tekan abapmu? Rene tak ampun ndasmu. Alah,
Mboten kok aku ora ngomong ngono lho, Pak. Alah mau ning mobil. Aku mau Kok eram lho kowe karo. Aku ngene. Kowe padha karo ngilokke Pak Resi. Kan sikile tuwon saya. Kocrok. Tafuk. Gawe Pak Kades sambutan awakmu mau. Ngapunten lho Pak Kades ngeten-ngeten iki lho ganggu mawon. Sing ganggu lho Sapa? sapa? Lah niki iblis-iblis niki. Kula kan iblis. Lah. Lah kowe setane rajim lho nek aku iblis. Anu wekku gedhekno, Mas. Wekmu apa kok wekmu gedhe? Lah iso gedhe apa ora? Iso kadang-kadang. Lah jam pira gedene? Ora mesti ada 3:30 itu digugah. Kuwi apa? Apa Mas? Mik dah. Ya, Kuwi apa? Ono kelek ngaji. Apa? mambu apa ora? Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Cah iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cah kaya katembat ya suarane ya apik. Lho. Sambutan nyok. Aja gagas dodok. Aku dilokne katembat. Karepmu lho piye? Ya katembat tak udah aku kupinge yak piro to. Aku pengen gajah. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rasa aku nek ra bener bocah. Masyarakat Ngampel Gading seneng banget. Seneng gundulmu amblek kuwi. Ikae lho. Kowe iki lho kata-katamu lho gak bener. Lek iki mukadimah e. Lah mukadimah kok malah bulet ngono kuwi piye to jane kowe iki? Bulet piye to, Dok? Baleni to jajal. Alhamdulillah. Ha. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kri Sukri. Apa, Ci? Bocah. Jaji. Kancane musuh Sukri. Kata-katamu ki gak bener masalah. Mulane ibu-ibu padha Jelasno, guyu. Kita jelasno. Pak nggih. Kula Jelasno. jelaske tak benerke sing bener ngene lho Mas. As-sholatu Atuh, isik to tak ajari isik kamu jangan ikut-ikut dulu. Oh, lambene. As-sholatu wasa komet nanti dulu dong. Wah aku kerumi-umi kok. Kamu umi-umi itu udah ganggu konsentrasi aku tahu. Konsentrasi. Oh, ala raine gaji tok. Konsentrasi. Asem iki kowe iki. Ya piye? Sing bener ki ora ngono mulane to dimirengke riye. Ya, ya. Nek Pak Guru dawuh sampean mirengke nggih nak nggih. Nggih Pak Guru. Engko nek sampean gelem mirengke, mangke tak tumbas napa? Pop aja. Pecut. Itu mencedasmu. As-sholatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Kurang ambiak ya Pak ya. Ambiya ndasmu kuwi anbiya. Anbiya. Ambiya. Anbiya. Ambiya. Piye? Anbiya. Ambiya. Iya. Piye? Ambiya. Iya. Anbiya. Ambiya. Apa ta? Bar nganggo Apa, Mas? presker, Pak. Oh, layak. Rasa piye? Pedes. Ayo terus ke. Ama badu. Lah kaya wis tekan kono lho. Kok iso tekan kono Gua lho keliru. piye? Bapak-bapak, ibu-ibu, masyarakat Ngampel Gading ingkang kula hormati matur nuwun ingkang kathah. Dalu punika saged dugi mriki nggih menika saperlu. Adicaranipun napa niku bersih desa ya, Pak ya? Ya mbah. Adicara mbuh. Tuh. Kula dongake mugi-mugi desa niki saged mbuh. Saged dados desa ingkang mbuh. Nah. Dalu punika kang sepindah kula badhe matur nuwun kalian Bapak Kepala Desa. Bapak Kepala Desa ingkang sampun Desel iku. nanggap kula lan Banyu niki. Lho, kok malah nyepele Pak Nyepele. Redine. Awit napa to? Entene wayang dalu punika beto barokah kalian kanca-kanca seni, sinden, campursari, ugi boten supe kanca-kanca bakul. Nah, perekonomian di sini jadi Menengah. Wah. Perekonomian bisa berjalan dengan baik. dan juga warga sini juga Meneng to. Kok ketok goblok aku. Ngeten iki ketinggal sepele nanging dengan adanya wayang apa yang dikatakan bahwa nguri-nguri nggih nguruk-nguruk nguri-nguri tegese cinta melestarikan. dengan kowe meneng to. Cinta dengan kebudayaan ini dan ngurup-ngurup itu tegese kurun nanggap. Apalah artinya nguri tanpa ngurup-ngurup? Apa artinya? Eh? Apa artinya? Sik tak golek.
Mekaten ingkang saged kalau aturaken Apa? tentang Isine iki lho. Isine lho. Ya ampun. Meneng. Meneng apa wong kowe ra nek jurusane ape tekan. Ate mekaten tentang ngurup-ngurup. Oh, ngono. Oh, jelek lanjutane. Pasik no. Bersih desane. Yang kedua kalinya Ha. bersih desa. Hmm. Wonten ingkang ngarani nggih menika gas desa. Ah, Ingkang baku mboten gas LPG. Gas desa menika perlunipun nggih menika ngresiki suker sakit desanipun saged dados desa ingkang apa ke bali apa to ke? baldi datun gundulmu kuwi. Bahasa Arab lho dah. Desa ingkang baldatun toya Toya batun batun, warapun warapun gopur. Nah ngoten amin. Loh, Lho kok lah ngoten kaya amin kuwi. lho. Kaya Maksudnya ya tak contoni ya awakmu sing muni ya ngono to. Lah iya aku sing amin to, emane mantora diamini. Lah munimu apa? Gopur to. Gopur bakul cilok kuwi. Nggih. kotrok. Mugi-mugi dados desa Ngampel Gading menika desa ingkang makmur, desa ingkang maju, gemah ripah loh Cinawi. Wiwit mulai dalu punika mugi-mugi rinten lan dalu masyarakatipun paringi sehat. Nggih. Napa ingkang dados ingkang dicita-citake mugi-mugi saged kaleksanan. Nggih. Ingkang ingu mendo ingkang bersawah mugi-mugi tanamane kathah, Amin. panenane kathah, Nggih. mendone saged dados kathah. Amin. Mugi-mugi saged barokah. Amin. Kula lan panjenengan Amin. dalu punika Amin. anyekseni Nggih. napa ingkang dados Amin. nipun Woi! Yes. Mbok mesti mbok rusui. Lah kowe kaya ape tanduk bancaan kok teko meroit Lah timbang kowe Meroit dulur lagi munggah panggung wis geger ndongakno sing apik. Ndonga ki ora usah kulak, ndongakno sing apik-apik. Lah aku ki ora perkara geger, aku kan mau jelasno tok. Aja nuruti kae. Lah Loh, nyapa? nyapa aku? Lah ki dalang ora dituruti terus piye? Kae lho kono ora dalan. Lah rene nok. Sapa kono? Oh. Ngenggok kowe kan sore ge masalah. Engkang baku napa to, Mas? Teng Mbok. bersih lho kok sampun disauri. Kula ajeng sambutan kok malah jenengan sauri. Ya komet kok ngrasane. Omong di Engkang baken napa diwontenaken bersih desa Napa? niku tujuane apa? Napa? Biasane warga mriki tansah pikantuk berkah barokah saking ngarsane Gusti. Iya. Pikantuk kanugrahan kawilujengan didebeke saking sambikalonipun. Soale bumi niku ulu pametune bumi napa sandang pangan saking bumi. Nggih. Tanduran taneman niku saking bumi lagi ngoten Pak Redi. Dalang kok leak to jane iki. Wis kok penak. Bilih punapa mugi warga mriki tansah guyub rukun bersatu. Insyaallah berkah barokah wargane diparingi sandang pangan tuwin papan lancar anggenipun nyambut damel. Insyaallah desa mriki dadosa desa ingkang makmur Allahumma. Amin. Tuku pring ning kutha Kediri. Kowe ngomong cakep to, Met. Dadi men ketok kekompakane ngono lho, Mas. Cakep. Tuku sik ta aku sik lagi kowe. Kowe kok gak semangat to? Semangat. Cakep. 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 Urung. Kok tak cipok korengen lho kowe. Jare kon semangat. Ingsun dhisik engko bar kuwi lagi kowe. Paham? Iya. Tuku kowe kok modele gak anu blas kowe. Gak mendukungku blas. Aku men-men nak lali. kok. Ora, tuku pring ning kutha Kediri. Cakep. Mugi-mugi desa Ampel Gading tansah pikantuk rejeki Allahumma. Amin. Tuku pring ning kutha Surabaya. Waduh mentok bring. Karek ngomong cakep kok so. Oh, Iki iya. jenenge pantun ya kaya ngene to, Mas. Cakep. Sementing kan Purwokantine iso kecekel. Ngono mbok urus nyapa lho, Mas? Pring ngampel gading mubruk. Nyapa teko Surabaya. Iki ape? Aku bayangno musunge lho, Cok. Bayangno. Iki pantun jupuk Purwokantine. Oh, berarti ngono. nanti-nanti oleh? Iya, oleh. Oke. Tuku pring ning kutha Surabaya. Cakep. Mugi desa Ampel Gading tansah bagya mulya Allahumma. Lah kowe Mas jajal pantun, Mas. Neng jeding. Wah, jeding. Apa pantun jeding iki? Lah mau ning jeding itu apa ya? Lah iya. Lah lek aku kan jelas pring tuku ning Surabaya ning kutha Kediri jelas. Karepku ya Purwokanti ing. Ayo ing golek. Ya entang golek. Jajal. Neng jeding. Wayah isak. Berarti kowe gak salat isya. Ya salat terus. Lah jeneng jeding? Lah wudu. Oh ya undur apa apa. Iya iki tak bantaya. Neng jeding wudu. Neng jeding wayah isak. Cakep. Cakep.
Mugi-mugi ngampel gading uripe penak. Amin. Apik cai. Apik. Cuma kelakone sing elek. Kowe iki jane apik lho. Wau nyuwun sewu lho Pak tak omongi tenan iki. Awake dhewe iki paring panglipur teng mriki. Paling gak ya menehi apa kagem sedaya warga mriki. Oh ya. Heeh. Ayo nyanyi. Ya. Nyuwun sewu Pak Nembang nggih. Oh apa nyanyi? Nggih to nyanyi. Iso ta? Loh insyaallah. Kuwi ya iso nyanyi kowe. Lho niki cangkeme apik lho Pak. Kaya ngono apik. Tegese suarane apik. Wengenane teng daerah Bojonegoro beliaunya Cak Komet ikut lomba nyanyi campur sari. Ya iso tenan. Juara. Satu dari 10 peserta beliaunya juara 1. Dak. Sing songo bisu Pak. Loh. Padha ae to. Tapi kan apik dhewe to Pak juara setunggal. Apik. Ya ora men? Iya. Oke, siaran aku tak nyanyi. Lagune anak-anak zaman now, zaman sekarang lagu modern. Maksude ngene lho. Kowe iki paham ora? Sing nyanyi dodok kowe MC-ne. Oh. Ngono. Karepku ngono, Tak Mas. siarno. Siarno. Ya. Lagu zaman modern dari luar negeri Amerika. Judulnya Awes. Oke? Krungu ora kupingmu kowe? Judulnya wong pedesen. Lho kok wong pedesen piye? Terae nek bahasa Inggris ngono kuwi Mas, lagu dari Amerika. Apa judulnya? Awes. Awes. Iya. Paham toh? Paham? Apa? Awes. Lagu Amerika ku lho, Mas. Bisa ya tak siarne. Sak balane Bon Jovi, The Rock ku lho. Ya Bon. Paham apa ora Bon Enggak, Jovi? no. Oh iya. Innalillahi. Ngawur. Kaya MC ki lho, MC dandut kene, campur sari kene. Ya kaya Pak Mudin ngono. Malah musola. Nyara wong kepaten wi jenenge kok so. Oke, malam yang sangat luar biasa. Edian. Kita hadirkan salah satu artis cowoknya Jawa Timur Indonesia. Apik lagi. Ada salah satu artis yang sudah tidak anjing buat Anda semuanya. Asik. Wah, kompak banget. Anjing ini dilatih kue kuwi. Baik, kita sambut sama-sama. Dengan tepukan yang meriah spesial untuk ngampel Gading Cow. Kri. Kowe kok sungu kri ya. Kowe ki lek MC ki wis apik suaramu lho, Mas. Lah iya tetep kan ngono. Cuma sing gak bener ki siji guyumu ku lho sing kedawan. Jejere kedawan kekerepen. Kekerepen Ora arek. sa Guyu ki cukup sithik wae, sementing kata-kata. cekak. Gandeme suaramu wis oleh. Wis oleh. Landunge oleh. Ah. Oke, baik, malam yang sangat luar biasa. Tak panggilin salah satu artis kondangnya Jawa Timur. Ada siapa dia? Yang satu ini sudah tidak asing untuk Anda semuanya. Ngapa tuh? Jebol kendang kupingmu we. Bisa makses. Lah wong kuwi dikandani kok wangel men to nyapa Jare Mas. sithik ae cukup. Tegese ki ora kesithiken ngono Mas. Aja dawa-dawa, aja sithik-sithik. Sedengan. Soh. Rambine kaya kupu-kupu tak incup. Sedengan aja dawa-dawa. aja- Yuk kita panggil sama-sama, ada artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Spesial malam ini untuk ngampel Gading tentunya. Siapa dia, kita panggil sama-sama. Ada. Nyuwun sewu MC-ne badhe kenging tipes nggih. Mengi ku MC sing kena sepoti sing apik. Yuk kita Ada. sambut. Yuk. Sa Dodo. Ketek du. Ketek du. Ketek du. Ketek du. Sik. Harus senyum ta we. Hah? Apa nyanyi kok malah mecucu we. Aku jane pengen senyum, jane ketok wibawa. Lah bareng kowe ngendangi spot kok ora penak ta, Mas? Ya ora umum to, Met. Wis bagus kaya ngene gagah. Kok iso kethek keduten. Kethek keduten kuwi lambemu lambe Kowe apa? lambemu sing dibener lho, Mas. Kendang iki le. Lah kendang yo apik to, Mas. Mas. Sa, Dodo, siap. Ketek du. Ketek. Iki lho, krungu we. Iya, iya. Mas kendang yo apa nek to? Iki lho kendang iki lho. Ketek genduten. Enek no. Sapa kuwi? Lah pengen kingkong gendut ini. Kingkong gendut dilatih kowe kuwi. Iya. Kendang udal ya, Mas. Jual piye tenggo nyambut gawe. Lah apa nek bintang tamu kok Jalanmu piye? yo sing rancak sing rame lho, Oke. Mas. Meriah, kompak ngono lho. Dadi ki yo aja ngisin-ngisine ado-ado mosok kendangane kok kethek genduten iki jane apa lho. Yo, siap, Yo, Met. kita sambut ada siapa dia? Ah. Sa Dodo.
Apa Protes. Apa iki? Protes nyanyi ora? Grup burau nggih nggih. Ayo nyanyi, butuhmu nyanyi nyapa ngurus spot. Nggih Pak, nggih ngapunten. Ya api-api dikeki spot. Nggih ngapuntene Pak. Kalau bayari tak kon? Mboten. Tafuki. Oh iya. Saking merongos ngomong tafuki. Rongos wae. Rongos kosot. Kono lho. Oh, iblis. Yang akan menyanyikan luar negeri. Yes. yes. Ya yes. Baik, satu lagu Oke. buat Desa Ampel Gading Malabari ini spesial tentunya buat anak-anak muda zaman sekarang. Lagu dari Amerika, Yes. Aku malah joget lah. Joget sithik wae. Mas, kula nyuwun anu drame, guys. Duk tak duk tak duk tak duk tak. Carry ya, Mas. Heh? Carry. Kari piye? Drama carry. Masa sithik ora dikek Iya dikekne ya sabar. Drum Oke. saya Mas. Ayo, lagu rock Mas, lagu rock. Anak Ya. zaman now. Dang. Ayo Mas, drumnya Mas. Oke, I love you. Yuk, come on. Yes. Come on everybody, yo. Love you baby. Come on everybody. Everybody, yo. Come on. Ampun Deji. Yo, yes. Yo, hey. Rock. Rock. Oh yes. Oh yes. Oh! Ngapunten Pak Lurah nggih. Wis tak tugel ndasmu lho, Dok. Tugel ya, Pak. Engko tak tugelane dhewe. Lho aja ngono. Kowe iki dipresane piye? Kowe ora ngerti piye Ampel Gading wong Lah iya. seni kabeh lho. Engke kene Kowe ana apa mau? Iki lagu Amerika. Amerika lho. Judule. Yes. Lah lagune. Yes. So, jagone turu. Eh, Apa enak? Amerika wayah iso jagone kluru iki basa Amerika kan. kowe rek yes. Lah apa? Ya. Lah ya tak cepet to yes. Ah, ora tenanan dituku-tuku. Nyanyi yo nyanyi guyon-guyon. Lah Serius yo serius. Ya. Kok iki sih? Siarno. Yuk, hadirin semuanya berbahagia. Masa mau gede-gede nih suaramu elek. Jenenge wong usaha. Aku yang nyanyi. Yuk tak panggilin. Luar negeri. Ya. Tak panggilin binatang tamu yang satu ini, Cow. Binatang yang satu ini. Nyeluk aku mau kucing. Lah piye ta? Bintang, binatang. Tak panggilin bintang tamu yang satu ini. Nah, Lho. Artis yang berikut ini, Cow. Kowe nek mutahe. Riko tak pekirut. Artis yang berikut ini yang sudah sangat tercemar di mana-mana. Yo tau maling barang. Piye ta? Terkenal di mana-mana. Sudah terkenal di mana-mana di dunia maupun di akhirat, Cow. Bongko piye? Akhir-akhir ra usah. Akhir-akhir ra usah. Mari kita sambut dengan bacaan Cak Yasin dan juga tahlil. Innalillah. Ya, tenanan. Ora cuwokot kupingmu. Maaf. Ya iki lah. Didilat ya, Pak. Caki koyo nyambik suwe-suwe. Ndang aku yo nyanyi luar negeri. Yuk, kita sambut nyambik yang satu ini, Cak. Siapa lagi kalau bukan artis yang berikut ini? Ada Cak Oke. Omet. Aku bingung. Sebuah lagu Nyanyi ngene. Don't Observe untuk anda semuanya. Weh, Inggris. Come on, everybody go. Don't observe. Alright, baby. Don't. Apa salahku? Cilik-cilik. Gendong. Apa beda? Laku dewe. Don't. Apa salah?
lagune nelek. Nesu. Oh deklar nesu. Mbok yo nembang sing apik sing becik. Yo nyanyi yo sing religi. Nyanyi yo karo kene-kenean. Karo sinden. Iya. Sindene Pak Redi jan luar biasa. Wedok, Pilihan apik. wedok. Yo wedok. Tegese wedok kan penampilan jenengan nilai jenengan napa niku diatur sing becik. Nggih ta? Ora mesti. Kok ora mesti lho. Tergantung. Jenengan kok malah ngentahi kula to. Kula niki ngumpulke jenengan. Wes tak ngumpulne, aku tak ngumpul dhewe. Engko mau ngumpulne aku engko lara. Lah iya. Maksudnya kula ki jenengan alam kula ambono jenengan kersane jenengan ketinggal mekan. Oh, lampu. Kaya lampor. Mbok musuh iki angel. Muangel. Kek, tak loro barang. Sindene sinten? Loh, awakmu ngejak duet to kowe? Lho, duet ki saged oke to, Pak? Komen yo ngejak duet. Lho. Iso. Kondange komet jenengan mboten ngertos. Oke. Jeng Ben iki wulan Desember Oke. mewakili Bojonegoro dikirim ke Spanyol. Spanyol, Pak. Lomba nyanyi. Lomba adu banteng. Iki Musuhe banteng. banteng. Kaya anu kae. Apa? Ambasador Matador. Matador. Ambasador diasmu. Matador. Yuk kita tampilkannya. Oke. Jenengan siapa apa dia? saged ngemsi kados komet wau? Alah, Ki komet rong lahir aku sing MC. Komet tese embrio. Sing apik ya, Pak. Sampeyan lahir aku jago kok. Kowe kelo tuwek endi karo dalange? Kowe main ceki ngono kowe. Wong kowe iki- Ada Winda Wulandari. Oke. Dan juga Putri Sia. Oke. Enak ya. Ya MC po kena Lanjut, Pak. Lanjut, Pak. Lanjut, Pak. Ayo, monggo, Pak. MC ini lho. MC lho. Jenengan iku lontos Ya MC kok malah lalu. Aku gurung ngono kuwi. Lho, lah aku terus disepoti lho, Pak. Nah, Duh. Tak. Ya sak serku to. gelem ora aku medhun lho, Pak. Lho, aja. Ndak medun kok tak urusane. Sik iki urung bayaran. Windu dan Putri Sia. Yo! Biru pakai kalek kowe. Oke. Ampel gading luar biasa malam hari ini. Selamat malam semuanya. Tentunya punya presiden yang sangat istimewa. Oke. Sing duwe sikil dawa sa Indonesia, Cok. Apa kuwi? Jelangkrung. Yang baik to, yang baik disanding cewek iki ya sing Sugeng apik. dalu diajeng. dalu. Dhuwur sewu, boble dikeparengaken derek ditepangaken parangesmu sinten Kula diajeng? Putri Mas. Dik Putri. Nggih. Derek tepangaken kula Dodo. Oh, Mas Dadak nggih. Nggih, nami asli kula ngertos? Mboten. Aleando Alcantara. Nggih. Kok bagus banget. Nggih, niku nama saking akte kelahiran saking mamah dan papa. Oh, saking mama dan Injih. papa. Papa gedang napa? Papa. Yo. Kowe ki lho ape piye to, Men? Nyambut karep Piye iki to Jan. iki? Namanya cowok tanggung jawab. Aku dingin loh, Mas. Pengertian kalau ada yang kedinginan ya kita kasih. lah. Oh, Kalah kowe, kalah kowe. Vito. apa? Udah kamu sana aja. Sama lho. Rek kene. Rek Rek kene. Kuwi kok romantis banget Iki ya. pramen Iya, tak iya, gawe no. gampang, iki bojomu Heeh. kae bojone Komet. Oh ngoten. Iya. Iki terane tangga. Tangga. Gandeng gedhek bahasane kene. Tanggane sing ra gelem akur. Iya, Oke. oke. Iki dari keluarga terpandang konglomerat kayak Kowe keluarga sugih kae melarat. keluarga melarat. Suatu Ora kehidupan duwe, nggih. kae. Ora duwe. Ora. Apa mangan beras jek utang tangga teparo. Ya alah. Lek awake dhewe beras trimo dienggo apa ya, Dik Ah, ya? beras ade 300, Mas. Adus. Heeh. Saya Nggih, Ibu. Iya sayang. tidak usah kau hiraukan apa itu kata tetangga. Yang penting kita berdua. Iya. Insya Allah Gimana kita sayang? akan menemui bahagia. Iya amin. Subhanallah, ki mas, ki. Iya. Bosok wedok kae iso kaya ngene. Urung kok, ben Subhanallah buat kamu. Apa sayang? Jondro. Malam ini ku tak dapat tidur. Romai rawa blecet iki. Wajahmu menggoda selalu. Bosok kowe melek kowe, melek kowe, melek kowe. Wedok yo ngecek kae. Aku ingin memandang wajahmu agar reda rasa rinduku. Apa iso, Mas? Apa
apa? Kowe semono iki pedhot San. Pedhot. Apa iso? Ayo jangan iso Lho, weh. malah wong mek ngono dhewe kan ning karaokean ya Mas sering ya ayo Lah, ning karaoke. Ning karaoke sing mahal-mahal. Karaoke paling apalmu ya Gur. Sik ho. Sampane aja ngomong karaoke. Loh, nyapa? Aman dijak nang karaoke yo ngisin-ngisini. Wong dikongkon pesen minuman mahal kok malah teh tawar. Lah Lah yo aja ngisi-ngisi. Kowe nang ngisi-ngisi kene. Kabehmu lho kowe iki omonganmu. ngisi-ngisi. Ngisin-ngisini. Wes kere budek. Lah yo. Loh, Ora apa-apa ya, Mas. kowe iki lho dilone. Apa kowe? Aku ora repot tak tengi tenan. Piye ta sampean ki? Lah kok repot. Ngawur. Oh, kepala keluarga bajingan kowe. Aku ngendi? Aku ngerti lho. Aku karo ki 2 taun. Kowe ra ngerti ta? Burung. Manaan lho iki. Manakane pitik tapi kok Jebul aku ora percaya karo KB. Lah nyapa ora percaya? Tetep panggah dadi. Lho, kabeh iki Apa meneh pil? Lho, pil ki ya mandi lho, Mas. Ah ora. Lah kok iso ora? Iki ngombe pil. Yo tetep panggah meteng. Pil apa? Pil kabeh ta? Mosok. Loh. Iya, pil teko gorokan. Lah katok wis teko sungkul. Cak koclok kowe iki. Ora betah. Aminor kula buktene, Pak. Aminor Oke. Mas jreng. Wis aja mikir pil kabeh sampean wis. Aluk los ae. Ngapa wadewe biyen kepethuk Nyanyi yo malah adan. ada diasmu ablek kok tapok tenan. Ki lho panggaku terus ta, Pak. Kowe iki aja ngono to, Lah Mas. kok gunane Aminor melopo? Ya mbah. Kok yo jaluk kono. Wis. Mas, tutne suaraku. Mbak anggap bayi mbok kon warayan. Bapak ya pedhok kak medhot no bandulan. Bandulan apa? Wis geong-geong. Goblok e. Mas tutun aku ya. Wah, ngono cukup. Ngapa wadewe biyen kepethuk Oh, kalah beton. yen akhire ati iki sing diremuk kabeh kuwi ora sing kaluk Gayane. jare wong tuamu wetone ora kathok Kathok asale saka Gathok asale saka telo yen ra petuk tak antem boto kowe. Nesu ora oleh. Ora oleh. Lah aku nyanyi nembang nganggo kikas melayu. Sutradara sudah bilang. Kuwi wong melarat bene, kuwi wong sugih. Lah kowe iso dece kuwi nesu, kowe iku gedel ki bales ngece. Lah kowe nyapa nesu? Lah terakhirmu piye ta kata-katamu lho? Heh? Kata-kata Jare wong tuamu wetone ora gathuk. Lho, kan pas. Kuwi ya apa lho tok terus ae. Wong kene gathuk kok kene gethuk kok adoh men ta jane iki lho. Ya apa li? Gathuk karo gathuk kowe liyane Dik. Liyane wae. Dicontoh karo tangga. Oh, sing apik Mas, sing apik. Aku wis kadung maca ayu iki lho. Sayang apa kowe krungu? Ah, malah karo bojone budek bojone dilone budek. Apa kowe krungu? Aku malane budek to, Mas. Lah yo. Ora, Dik. Kuwi lagu sing hit-hit ndangdut-ndangdut lho, Dik. Mosok to? Iya. Lah tapi yo ramu to Kok bojone dilone. ngono to tapi? Hah? Kok ngono tapi? Kuwi kurang romantis. Ya tak Kurang romantis Ganti, sing apik ganti. to, Mas. C, Mas. Sing koyo Jreng. ngene tanggane dhewe mau lho. Gundul gundul. Celotong. Api lho tuh api wi. Api wi. Kurang Kowe ngono. krungu apa le? Oh, krungu gundul-gundul patul ya tuh. Iya le. Piye le? Api tuh api tuh. Iki kaya Warai serius. kaya suneo. Sing apik to ya. Gandeng tangane, gandeng tangane. Gandeng. Heeh. Sampean yo sing serius. Kowe Ayo, kowe serius background lho, wae, Mas. background sing garap kuwi. Ah, kok. Sampeyan manut kae ae, manut tanggane ae. Duh, sakmono Mas. Ya. Duh,
Kowe meneng aja. Dewa. Oh, gerek bar kono nyaut kowe, ngono diwarai. Gedhe dawa. Met. Kedane mara tuwa. Tak pluruti, tak otopi nanti kaya gulu kendi. Hei, Kuwi apa kuwi lho? Aku enggak. Bocah. ayo kuwi lho, kok duwete kuwi. Ora enek sing genah. Duwete kuwi. Oke. Ayang-ayang Mas. Ayang. Ayang-ayang. Kok anyang-anyang. Gak mambu apa to? Gak. Aman berarti. Ngempet aku. Vita. Kamu harus pikir 2 kali karena apa? Jodoh itu sekali seumur hidup, jangan sampai kamu getun berpasangan dengan dia. Tidak. Kamu tahu siapa dia? Enggak tahu. Dia adalah maling kundang. Lho. Kamu yang mencuri seluruh batu yang ada di Indonesia. Ya bukan? Kayak codot. Matanya hilang, irungnya hilang. Karek pipi tok. Ngomong racok-cok. Itu kok maling kundang. Nyanyi iso ora kok. Kasih, kamu sini. Iya sayang. Kita lihat keluarga melarat itu yang artinya. Awake dhewe dagelane penak-penak ya. Iya toh. Dalangnya kaya lho, nggowo tapi ya ora. Iya. Iki anak-anak sing paling getun ning kene sapa? Coba. Ya iki toh, ketua panitia. Lek nyapa? Iso nanggap tapi reso nembek dan. Yon sewa Hidayat, kula wakili nggih. Kowe makli sapa, Mat? Kowe makli sapa? Wakili sapa? Napa? Pak apa? Pak Lurah. Nah, Pak Lurah, pamer piye Pak Lurah? Pak Lurah. Wani pernah. Wah pasti. Kata bojone dadi rawani. Wis, tak jamin ra ngarawani. Iya. Masuk. Pertama, ayang-ayang nggih Pak nggih. Oke. Yuk, siap. Yuk bersama Elek Yo Band. Campur Sari. Up. Cak Dodo dan juga ada siapa? Sakti. Ada Putri, ada Toto. Oh, Putri. Ada Winda, ada Cak Komet. Oke, makasih. Terima kasih. Saniki joget nggih renono to, Pak. Aduh omonge kok. Kados sing wau sing terakhir wau Velocity wah. Wah, saniki teng TikTok wah viral ngatos ngenten niku. Ngono kuwi? Nggih namanya Velocity. Tonggo kowe masak nang pawon tinggal tiktokan. Velocity. Lho, LPG mblek tiyer jadi efek kamera. awak edan. Entek pawone. Saiki tak tes sampean. Kirun. Kemah kan wis genah. Nggih. Dewasa. Aje. Cah loro iki jajalan. Apa niki? Ah. Ai, guri. Bahasane tembang sing cilik-cilik. Lah sing cilik-cilik jenenge apa, Mat? Nek sing cilik-cilik jenenge apa? AS no. AS ki apa? Anak sinden. Oh, ya oke. Eh, Iso ae golek Iso pangan. ae, Dan. Golek pangan. Siarnon. Oke, siarke. Diva April. Sinten? Tanyakno. Dik, Diva. arek ngasmo sinten, Dik? Sing apik cedak. Pakai Maigo. Apa? Maigo. Waduh. Mike Bank. Iya. Nek ora usah mau waca MIK KE ngono kuwi. Lah ketahe pripun? Mik ngono tok. Mi. Pakai Mi, Dik. Namanya siapa, Dik? Kula Gabriel. Oh, Gabriel. Nggih, Gabriel siapa lengkapnya? Gabriela
Flori Arnanta. Oh. Radong kowe Lah, radong. kuwi jeneng Amerika mau. Iki tunggale IYS. Ya oke. Asline jenenge apik biyen. Heh? Apik biyen. Apik biyen piye? Gampang diingat Iya. Kok iso gampang Contone, diingat? Contone Jaman biyen. umpamane iki. Ah. Sing lanang ki bakul telo. Ya. Ya ta? Ah. Sing wedok ki tukang nawakne ondo. Heh. Ki anake langsung jenenge Londo. Wis ngono, gampang-gampangan. Oh, nek pae bakul telo. Telo. Ya, Sing wedok bakul Londo. Heeh. Langsung Londo. Duwe anak jenenge ano? Londo. Eh. Anakne sing tukang bakul watu. Hah? Heeh. Sing wedok ki dodol jeruk. Lah iya dijenenge gampang-gampangan ngono. Jenenge sapa anake? Dah. Sing pake bakul watu, sing Ayo sing durus. Sing to sing durus ya, Pak. Durus. Sik to, lek sing londo mau piye? Anake sing lanang bakul apa? Anu bakul telo. Bakul telo. Sing Ya. wedok bakul nyewak nondo. nyewakno ondo. Iya. Duwe anak dijenengno Londo. Oh, perkara bakul telo karo nyilek ondo. Iya. Lah nek sing bae wau, sing wae wau. Anu bakul watu, Pak. Bakul watu, Sing sing wedok wedok bakul jeruk. Bakul jeruk duwe anak dijenengno Slamet. ora nyambung ki urusane kon iki, Pak. Lah Ki. masa aku pengatur rumah tanggane wong. Lho, ora ngatur tapi kan Wong nyatane bocah lahir Jabang Bayu selamat rene popo. Iya. Lancar. Wis jangan-angan dhewe ya. Iya, Pak, ada Pak. Yo, Diva dan ngadek kok, Dok. Ayo nih Gabriel. Awak. Kayak es tuh. Asik. Ya. kalau tes mental, tes Iya, mental. benar. Ditolongin di. Tes mental ben kuat mentale gak ngono, Mat? Orang Lah piye nang ngetes mentale piye? kaya nanggap singo. Malah HP nih. Takon sing apik kok. Selamat malam Selamat adik-adikku. malam. Selamat Ya ampun. malam. Ini Dek Gabriel. Iya. Yang satunya Diva. Diva kelas berapa Dek Gabriel? Kelas 3. Lulus Lulus? tahun ini. Kelas 3 SMA. Iya. Oh, lulus ya. Ya, terus melanjutkan kemana nanti? Kuliah. Kuliah. Ngambil apa? Iya. Kok ngambil laptop gitu, Mas? Ya maling jenenge kok so. Percuma. Jurusane iki lho ngambil apa? Ngono lho. Apik ta itu. Kalau Dek ini siapa, Dek? Diva. Diva agak maju. Lah ini loh agak tegas ini. Diva kelas berapa? Kelas 2 mau kelas 3 SMA. Oh, SMA. Ya. Besok kalau gede mau jadi apa? Maling. Jadi gapura. Gede. Gapura ngebleki kue kuwi. Cita-cita no. Besok Kok cita-cita gede toh? cita-citanya mau jadi apa? Mau jadi guru. Ditakon nganggo lagu Iya. to ora pengalaman. Piye to nak Apa lagu jenenge, piye? Diva. Diva. Diva, Iya. Diva, besok gede pengen jadi apa? Lah, Itu Ah, larian iya. lagu zaman biyen anak-anak. Lek kuwi aku eling. Ya lah ya. Diva, besok gede mau jadi apa? Sorry, Dok. Aku Saya tetap di briefing sih ah. jawabannya ngene. Aku kepengen pinter besok jadi dokter. Aku kepengen pinter. Kok gitu sih? Gini loh, tak kasih contoh ya. Iya. Ready. Kuwi mbok kon gede piye kuwi wis bengkarokan kok sok gede piye. Aku lu wis meneng. Bapak lu wis meneng. Nanti Bang Romo wis mendel mawon. Aku lu wis meneng. Karo besok kewut. Aku lu wis meneng kok. Pak Edi nek ora nek balesi piye to? Ngono ngawur. Ya jalan jawab piye? Cuk, aku rawan itu. Wis to jajalan. Oh lah, Cuk. Ready. Besok kewut mau jadi apa? Aku Ayo, Pak. gak jadi. Nek tuwek ngene mesti. Oh iya. Kabeh. Lah kan kakek. Kalau iki calur iki warna bintang kecil. Penak kuwi, bintang kecil. Bintang kecil. Ah. Iso ya? Saged ta? Pintar. Ra ngono balon ada 5 ya. Balon ada 5. Kalian kok ada 5 ya? Coba. Garingan sih. 1 2 3. Balonku. Piye toh? Sinden kok balon ada 5 kaya ngono. Kaya lagune kuwi Sini to Mas, balonku bener to? ada Lah nek 5. sinden ki yo paling gak Aku laras. Yo laras di anu lah langgam. Nah, kok iso aku Langgam. nital. Lah kei anu gayane
versi yen ning Tapang ana lintang. Contoh. Contohno ana lah ora contone apa ya iso bocah iki. Oh iya. Yen ning Tapang ana lintang ngaten nggih. Nah, ning cakepane gak ana bintang Balon- kecil. balonku. Balonku. Ah. Balonku ada 5 wong ayu. Iya. Rupa-rupa warnanya. Ayo penak lho cah iki suarane. Hijau, kuning, kelabu, emas. Enak tak? Enak. Merah muda dan biru. Meletus balon hijau. Kok meletus kok blenyek men nyapa lho iki. Pancene dore langgam ya rada. Meletus Kowe kok tak tonyo terano Mas kowe. langsung bres ya, Pak. Ora umum to. Langgam halus, Pak. Meletus balon hijau. Rek, aku ora trimo lagu kuwi tok. Jajal, tapi main tukang apa jenenge rok barang-barang. Balonku ada 5, versine Ebit. Bongkoh kowe. Ebit mah gampang lho, Pak. Ebit ki angel lho, pop lho kuwi. Malah cepet to kuwi. Cepete piye? D, Pak, D. Endi jar? Kok iso tenan ora? Balonku ada 5. Oke. Bangunannya. Ayo iso lho bocah. Hijau, kuning, kelabu, merah, muda dan biru. Sek. Meletus balon hijau dan hatiku sangat kacau. Balonku kini tinggal 4. Sing gawe pendengar tidak nyaman. Dar dar dar. Dar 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 dar. Sepece. Tulung ana. Gen terus. Tak tambah cok. Pak sesuai nek kuliah isuk ya. Ulah. Kuliah opo? Apa ngangkuti pasir rek kuliah? Oh lah. Ya Dek, nembang ya, Dek. Nyanyi apa? Nanya apa, Dok? Wes, los ke, Duk. Gabriel. Ayo, Diva. Diva Gabriel, ayo. Lah nyanyangan tempe sesuk ae. Kita harus semilir weh. Kita semilir Oke. edan. Aku lo gumun Pak Saestu. Nyapa? Bocah saiki jenenge modern-modern apik, Diva Gabriel. Kan luar biasa. Gitu, Widodo kan bagus. Apa? Ora kaya anak iki, Pak. Niki napa? Wis duwe anak to? Lho, duwe anak. Kok mati? Nggih, cilik rene ndase. Lho. Gila nih. Lah anak kula niku mau nek kula sing riyen kan bakul apel, lah terus bojo kula ni bakul oli. Duwe anak jenenge Ayo. Teguh. Aduh men lho. Wong bakul apel karo oli kok duwe anak Teguh iki. Teguh piye to, yo Jan? apa? Nyapa lho kene berbahas kuwi yo kok. Oke, tak angen-angenin ae. Maneh. Ayo, Dik. Ya. Ayo, Dik ya. Kita semilir. Kita harus sumil, Dik. Ya. Goyangane sing heboh ya. Aja Ya. malu-malu. Aja isin-isin. Kaya ki lho ora duwe isin. Ya. Ora saya isin-isin. Ayo. Tunjukkan. Met. Kersane kene bakune entelak meneng. Sedot. Wah, oke. Losno Cahayu. Ya. Diva Gabriel. Biasa. Terima kasih, Dok, Met. Injih, macange Mbak Limbo. Pak Mentil Redi. mentol iki pisakno sisan. Oh nggih. Wita karo kuwi Christine Juminten. Aranipun mentil mentol. Mentil mentol kuwi lek di Blitar Barat Nggih. kuwi Upin dan Ipin. Oh ngoten. Dedeke padha, Nggih. bokonge padha. Lho. Jenenge nate ngukur bokong barang niku. Ora maksude iki gedhe dhuwur bok sak bokonge. Oh nggih, kira-kirane lah. Kira-kira. Nggih. Langsung ditanjake nggih, Pak. Ya. Nah, nggih, wonten sinten menika? Wonten diajeng Ayu, yuk. Yo. Oh, iki lho.
kocok kowe. Sugeng dalu Kang Mas. Sampeyan tambahin ae, Mas. Pisan kas ngolah piring sampean. Kok modele kok kadung gelem kok. Nggih, wilujeng dalu Mbak Ayu. Nggih, sugeng dalu Kang Mas. Bocah gawe mas. Luar biasa. Kakang Marmut Kusumo. Apa welu? Wis aja kok ngageti mbake nyapa urusanmu, Kang? Enggak. Aku mau kaya roh ning kono jog ning mburi terus nyerono to, Mas. Ya kuwi keahliane Kang Komet. Iso ambles bumi bejudus tenggene mriku. Gak kene-kene dalane to. Kowe iki dalem bono lek mesti daya. Ya tasik niki lho wonten pelawak nglitih wonten. Ya nggih. Ya nggih. Kula ngoten niku. Biyen riyen to. Biyen dari Jenenge asongan. pipis to, Bang. Betul. Umpama pipis ya kok percaya. Lho iki ruwapet to. Terus tak Lagune kelok apa? Gerigi. Lagune apa? Tin, aku lho. Napa? Kok bergerigi? Aku geri-geri. napa? Dhewe ate ora mudeng geri-geri apa. Napa to, Pak? Apa kok geri-geri lagu Sing napa? jelas mengke salah lagu. Apa salah lagune? Gerimis. Grimis. Lah wong Grigis. dalange mawon supe kok. Grigis. Sapa lho sing Bergerigi. ora gremes kok nyapu gremes. Lah napa? Apa? Gigis. Sing gigis sapa? Lah sinten? Grigis sing grigis. Kariman mawon iki to. Apa ya kariman mawon kuwi? Kuwi tembang apa kok iso kariman? Wis pokoke ya kuwi lah. Ha nggih. Ya, Tes vokal kene karo kene. Ya, oke. Sing Ono apik. sik ngene ngene. Heeh. Yuk. Ral. Ral tok. Rale pripun? Oh, ral sing piye tenan? Piye, Mas? Yen puruke. Kariman mawon. Dari mana? Ya. Kancing manis. Alah kok kencing manis kuwi to? Kencing manis batu kowe. Tambah manis. Ombean kula. Ceklek kulane bongko dhewe. Wong edan. Kaya wangen intine kuwi. Ayo Mbak coba. Kari manis kurang manis ayai Halus. Cukup samene tes vokal kedawan. Lah nggih. Saiki kowe sing pitik-pitikan cah loro. Kula mboten saged pitik, Pak. Kono pitik-pitikan kita mentok-mentokan mergo kayak cilik iki gedhi. Kowe ngerek iki lho contone. Nggih, mangke kula mentoki niki. Langsung lagu napa mentok riyen? Heh? Kok mentok riyen awake dhewe engko sing gandrung kene kok mentok. Iki aku mbayangno tenan. Piye? Upama kowe kelakon oleh kene, jodohmu iki. Aku iki. Heeh. Terus Wis to jeleput sertifikat entek kene omah sih. Lah kenapa? Ha iki wedake larange kaya apa to? Ya ora. oh gak lah aku karo Kitri aku mikir omah ndi no aku. Ya engko gawe Lah aku sing cilik-cilik. menurut bojoku. Terus piye jawabku? Oh, alah wong lanang kok iso gak duwe. Ora. Diobane tiket ambil gading Mas. Yo. Ayo, Riki. Geget Riki nek. Cok. Ada. Baik, komen. Gila, Wiwi.
Obat mojo. Di kasar yo dialus le. Wes mulai merasuk. Sing penting tetap Oke. Matur nuwun, terima kasih Cak Do. Nggih. Pemet, Nggih, kula siap, sak Pak. kanca matur nuwun sangat nggih. Nggih, sami-sami. Wong niku lek seneng kelipat mundak dadi senep, Mas. Pun nggih. Diwiwiti jam 12 karo tengah jam nggih. Nggih, Lakone kula garap ning ngarep nggih. Nah niki. Kula nggih ngaturke pangapunten ingkang kathah mbok Sami-sami. menawi wonten kladuke kula nggih Pak nggih. Nggih, makasih. Tapi Tepat niki jalan. nggih. Hati-hati Matur nggih. sembah nuwun. Siap. Ugi Warga Ampel Gading. derek dedonga kagem sedaya warga Ampel Gading. Nggih. Mugi-mugi sabadene adicara menika tansah pinanggih bagya mulya ayo mayem Amin. tentrem. Amin. Amin. Tinebeke saking sambi kala cinaketke rezekinipun. Amin Amin. Allahumma amin. Sembah nuwun Pak Redi nggih. Jawa sami-sami. Liya dina liya wektu sinambung maneh geger kaya apa, Nduk?